Duh, tas kriuk tenan. Ekspresinya Lina kok. Kurang garing mbak. Tapi casu terus. Iki ra tempike ra katokane. Gak ketok, Mak. Kok ketok mel. Gak ketok. Iki lho gembike. Cucu se. Asik gedibal. Iki seben. Kenapa salah? Iki Untuk bojone tentara sok ndenyo. Nek begini dene terbiasa mbok Lah, dene niku lho, Mak, ning niku. hutan. Panganane malah nganu. Ape dilatih bojone. bojone. Mangan gedabel. Iya mel bojone. Ora apa-apa. Tapi tapi bojo tentarae tetep kok. amin. Ora kowe ora dicacat. Tenan, mergo wong tentarae panganane Malah- sebuah kono. Malah awur-awur. Awur-awur panganane. Ape rambeno dongdelo dinyenikno. Rawe mel, rawe. Sudah di model dasku. Ayo mak nang diri pilih Lina nek mau yo pengen jajal guys. Nah. Gusti Iki lho, pangeran. Semakin Piye to? nek niki semakin apa gawe akeh semakin ngene. Duh, tas kriuk tenan. Ekspresinya Lina kok ngono. Aton. Soalnya kegaringan sing putih yo. Kok bayi melangu? Ki mau wis dikum mbek kuwi mak Sofi ni mak. Hah? Ngombe. Iya. Rasane iki bayi iki Dik. Bayem. Ayem ora asli yo nah. Asin. Malah kene rasane banyu ni. Jelasin. Jeratil. Iya wis kebelet iki. Gatel banget. Piro kurang? Urung tulas kok. Itulah wis gatelan wae. Iki sesepuh. Aku nek nganu kowe nyeluk kowe Mbak Ilin. Mbak ngono ya. Mbak, kowe nyeluk Mbak. Mbak Umur Lila pira le, Mak? Yo pitulan. Pitulas. tahun ngarep wis 20 sih. Iya. Wayahe pabrik. Iya, alhamdulillah ya, Mak. Muga-muga Ini anakku. kebelet iki sebab rabekna aku. Muga-muga anakku cepat jodone, cepat Amin, rezekine, kabeh amin. didono sengkalan cedak rezeki. Wassalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Rat 1 sampai 10. asin menempel. Mak darah tinggi. Ah, Mbak Mur, Mbak Mur. Sebelah kene. Gedabel. Kaya Iki mau kandhane kasih nene sing wah, sing terakhir. Oh, dia sing iki lho. Yang pertama, Mel. Yang pertama, Mak. Sing terakhir kena koretan iki mau. Tak pilihno. Iki lho lah, iki lho. Iki gua ngantem wong di sana. Jadi adonane sapa ya, Mbak? ngentek nolong aku ngono kuwi. Dia mau sak botol kare sini. Mbak lo ngarep ditakno Mbak terus mau goreng iki, Mbak. Besok takon kono nek. Iki njuk wong donatur. Wah, ya Allah. Bangetan iki rasa apa? Anu mak, nek gawe tepung iki saiki mak, kon tak gawe neh ngono iki. Ya dhewe-dhewe iki engko rasane. Iya, ya Allah. Ah, Tas kriuk. cah do pinter olah-olah aku. Malah kaya Mel sing mbok kepel-kepel mau. Oh iya. Kuwi ae, Mbak yo. Iki lho, iki wae. Lek mus mulai ya. Gue patu ki mau petak ngisipi. Iki lho, Mak, iya enak iki. Mah, jablok dhewe kok. Wah, Jin. Gue mantem mbak dia. Alah. Loro. Kayak berana. Sisi. Alah. Melo kok. Gak asin Mak. yo kok njok rabi ancane kok. Tapi nama. Tes. Lolos tes. Nak guys, Di mana gak makan juga? iki lho bar iki. Dua. Wis. Mbak Mur iki paling enak Mel. Ya dino kok nek kowe demen. Nek kowe demen enak mel ngono. Mbak. Iya, ini gua berdiri. Iya, ini lah kamu gua bergaber loh.
Kok mbok endok. Nek ngadu niki pisan rada akeh kan bayem akeh ngene iki mangan topong ya mangan lengo. Kudune gondok wae. Bendok. Kowe guruku kono lho. Wong ado. Pak Top. Ya Allah, Gak. Pak Top. Bedane. Ora masalah. Asin mel. Ya Allah lah. Kenapa? Enak ya, Mbak, tapi. Asinnya ya Allah mel nyetak mel. Iya, Mbak juga beri, Mbak ya. Ambil sok. Asin mel wis nagage mel nagage. Lah kono ndang ngurus nang kak wae kono lho. Lo mencari ladu Mbak, iya, Mbak. Kasihan. Yang pertama iki. Mulai wong bumbune dhewe-dhewe. Saiki entek gawe enel. Lekmu piye sesuk yo? Gak, yang pertama gak pati ya? Pak baca oh. Enak yang pertama ternyata. Yang pertama beri. Tapi kini terakhir ini. Rame nak apa dulu? Kurang garing Mbak. Ngulet itu tapi mel. Iki piye ajane gak dadi Iki rada keras iki asin. Iki sing mending gak patek asin ngulet. Jane teksturnya sing kok ngene tapi gak asin ngono. Gue gak aktif ngono mau gawe ngono. Lho mak ora gelem gawe kok Yo malah yang dimukbang Lina mek mak guys. Lina mek mak mukbang. Enak wong mergawe ki wong tuwek diingeti. Ngono. Regane piye? Kan kene karo trike mak yo nek kurang asin ngono kuwi. Ditambahi gak nek kurang legi tambahi uyah. Gak dikeki iku lho. Dikeki uyah. Terus sing ngomong dek mau wis kuwi nang kono ndek konten goreng bayem aku tak karaokean. Lah iki sama apa lho Mel? Gawe apa wis? Gawe masalah. Gawe hujatan. Nek iki aku ya dihujat gawe iki. Lho ora apa-apa diujat sing delok akeh ora. Yo nek dihujat Nah, gak apa-apa, ora apa-apa ngono kuwi. Hujatan adalah uang. Jarene mak ayo ngono kok Lin. Hujatan apa hujatan adalah uang. Ini mangan dicampur dengan gak sih? ya ndang campur dhewe. Perpaduan Hujat kok. Lin. Mbek krakot. Apa tenan nih, Mbak? Apa pacaran jar? Ayo. Ya aku gawe iki mbok pangan ora. Ini Ini nih. jajal nang PC. HP ne. Ya, kayak mau kayak gini sama. Tuh, bener tempur kayak wis enak. Iya. Iso marai siap ngene iki. Iso marai semangga. Ini ra mari asine. Mbak Mari. Kowe rasa guyu-guyu tok iki iso ngekaki bumbu cah iki ora aku jane. Mas aku sakmono kae mau sopo? Aku kan wis tak kei bumel, dek mau sakei mas aku ditambahin ae. Cadah. Mas aku. Iku mergo legi. Nek legi iki uyah. Nek uyah kuwi legi. Nggih. Iku ilmuku. Lah nggih bener ya berarti. Nek gak kowe ncipi gendana. Oh ya paling ngono sabar. Jadi cekeli dil ki aja nang aja kemenyek ngono lho. Oh iya iya. Nah. Wah kemenyek. Enak iki yang pertama. Kurang garing. Iki lho, Dene berdamai karo buatannya sendiri. Ngene, Akhirnya mau apa ora enak. Lek sering minggat kita tak gawekno paya. Wow, dipaido. Mak, ya rokone telu iki, Mak. Rokone telu. Jajal gak langsung lut berak ini. Bener, Mak. Tapi racun wong. Mel kudu sesuk nemen Mel, wis sesuk 3 wulan Mel. Wis tak ganti ae Mel kok. Tak ganti aku golek wong bayarane tak gono. Besok aku golek wong main, besok bayaran 500 nanti. Masing mel gitu tenang.
Njaluk rabi gitu. Encak. Kada no mamae. Pokoknya karek sak wulan nang nyawane. Tapi ki cek kurang piro mel. Di Kena saulan ta, Mak? cek suwe mak tak ngono. Oke, cek suwe. Itu lah kita gali. Kalau wulan ya. Kok ora? Dulu kan 3 wulan tapi cek suwe wae. Cek tanggal 5, guys. Cek suwe 3 wulane. Apa ini? Rabi. Out. Oh. Nah, wis ngene nawe pemirsa wis sepeten nang. Tak golekno sing ayu-ayu ya ora payu iki kontenku. Lagi kan aku tetep arep golek sing elek-elek ae. Malah payu lek seri, malah payu kuwi. Sapa? Kuwi payu kuwi. Lho piye? Lho piye? Yo Mak yo. Kontene payu sapa? Kontene Mak iki malah payu lek seri. Sama Mbak Sri Jawa kuwi lho. Mbak Sri enggak. Mak, wes dido elek Mbak Mer, Mak Sri. Mak mau di piye? Gula sing elek-elek. Lha iya. Berarti sing ngomong sapa? Mak Sri elek. Sing ngomong elek sapa? Mbak Wong. Kok tak muni ngono? Mak di piye? Malah payu Mbak Sri aku muni ngono. Oh. Loro semoro iki nek ku tak ngempet guyu. Ya digolekno ya ora payu nah, kak ya aku ora ya lung tak check out kabeh lena. Out. Sak seneng mbak. Ya wis dil aku ya trimo sakmono ya dil ya pokoke 3 wulan ku ya iki aku tenan kok dil aku. Wis pokoke angkat tangan iki mergo apa YouTube-ku menurun gratis gara-gara ada wajahmu yang sangat cantik. Wis Aneh yo, Mak. aneh kan ya. Aneh men iki lho. Dikandani kok dikeki wong ayu malah emoh. Ya sing ayu-ayu mereka wis enek. Menjeluk sing elek-elek ning konten. Mbak Kemi lho, malah payu. Mbak Kemi suka payu. Ndi kontenmu kok tak jak Ya terlalu sering. Nek engko suwi gak dijak terus dijak ngono ya akeh. Iki sing payu iki sapa yo? Mbak Sri. Sri minggat. Sing Sri. jenenge Sri ketok keberuntungan, Mak. Lek Sri. Yo. Sri yo mesti sing delok akeh. Heeh. Lho, iki Mbak Sri Johol, sing delok yo mending. Iki ketoke jeneng Sri iki keberuntungan nang Mak. Aku tak golek Srine yo. Iya, masuk iki. Sri Pok. Iya. Seripok. Iya jare Sri Pok e. Kok roh kowe Sri Pok ora wong asik. Terus seripok kuwi anake Puji ya. Yo. Hmm. Konten Sri Pok, Sri minggat, Sri nangis. Triple Sri. Iya cah tak golek. Iki sing Sri Pok kok piye guys iki tak dudono Sri Pok apa ora? Nah, kepo ki aku melok kepo. Sri Pok, Sri minggat, Sri nangis. Terus ya Sri gone dhewe iki Sri sapa? Srimu yo enek. Sri murenek kok Sri iki sapa ya kene nek Sri. Tapi tak goleki kabeh iki lho, ketok viral iki nek Sri. Asik ya. Anggere nek jenenge Sri kok ya viewerku mundak yo. Nggih, aku wis ngono, Mak. Timbang tak beruntungane Mak. Ya timbang raine Dila mbek Mel ya ora menunjang kesehatan iki sam. Kesehatan mental. Walu. Sri cek luwung Mbak Sri kok yo, Mak. Cek 20 30. Piye? Kepiye Mel? Kowe iki malah payu Mbak Sri, Be. Konten jadul senengane. Yo saiki ae 5.000 ora genep. Piye Dil? Pripun? Piye ya kudu dieliminasi apa ora iki? Lah kulo ora merke napa lama ngono cek ngeleti silitku ae cong-cong kuwi. Silite mambu duwe kok. Wongnya ngger nang kene Dek padahal aku ki ngene lho kok ya kelet silitku lho dikeleti e. Saliyane aku kok enak yo, Mak yo. Sing tukang latih silit. Dila mbek Mel. Iya yo. Ndak penek mergane ndelek damai sih. Iya jan. Nek aku cah cara wong tuwek yo, Mbak yo. Kono lho. Maksudnya nek aku kan wong tuwek ngono lho, maksudnya kan wis mulino anu ngono. Dia iki cah nom. Piye menurute? Enake. Enake jere, Mbak. Sote cah badun. Nah,
Piye? Allah, golek rai. Duh, Lah enak tenan kok, Mak. berarti Aku cak golek rai Wis, nata Dul. taek oleh asline iki. Ngono ki tokno asline ngono lho. Aku wis tak tokno asliku kok. Lah asine yo enak. Nek gak enak aku yo wis metu wae, Mak. Ngono. Oh. Tokno asline koyo damis. Apa yo tak tokno asliku kok yo, Pak. Rasa kalau kono rasa. Kono we. Untuk asline. Goyah. Lah yo, nyoteng bukiki. Kamu juga. Jo. Aku mbek main wis los. Tokno asline. Ape kaya kancur ya wis ngono. Bodes. Asline Asline wis padha ketok kabeh tak piye yo wis lah. Gusti Allah nyiptakno yo ngono alhamdulillahirabbil alamin. Pareng ono dhuwit sing Pareng akeh, ono. ya Allah. Ngerti lho wis stres. Ambui nak. Nah iki stresnya wis ketok mbok wis ape nyeleng nggo rapi. Iku ya. Iya. Dila to. Iya lah Mbak Dilai. Pira Mbak sampean umure? Wis ketone. Iya, wis kok nyeleng. kumpul rapi. Oh, dodo kok. Tahun ngarep wis selikur. Aku ki lho Dil, ki kok nek kowe lagi 3 wulan melak aku ki aku lek hadiah dadi nganten apa? Paling yo tak hadiahi beras 10 kilo, gula 10 kilo, rokok sicok. Lah nek kowe nek taunane aku ra mbuh elek-elek kok. Omah ngono. Terus Lho omah terima pire, Dil? Tak golekno omah perumahan. 40 lah Dek, Dil. Lah, Tak golekno Dil, kowe sok ben omah kok perumahan. ramen? Lah yo Omah koyo opo? Ngoman. omah. Lah tanah Dil. Tanah 40 wis entuk Dil. Lah aku tak tukokno omah kayu pagupon sagak 4 ngono wis le. Penting kan omah. Atake sing koyo kuwi, Mak. Sing ngandhen ngene anu Mbak Amah nek ditekno omah cagak 4 iki. Nek gumro berarti. Nanti kene Mbak Amah enek. Itu pagupon gak apik iki. Gak ero. Mak wis ero. Ero. Bisa gak apa-apa. Lah yo. Terima kasih kawin kok. Kecil-kecilan dulu ya. Oh, kecil-kecilan dulu. Dan ini jaluk omah ada yang tak tukokno Dil kok. Mosok lagi umur 20 wis gatelen kok lek damis ya, lek damis umur 20 wis gatelen kok. Sing kok nek komenan Dila malah ngelunjak ngono. Iku lho aksi iku lho gaweane iki lho wong loro. Yo rapi wae itu. Kalian ora apa Wah, sih mau. Batu ngono. Wis gaweane Dila Melmel angka 2, Lina nomor 1 telu. Mbak Mur pira, Mbak? Napane biji ya? Biji. Loro setengah. Ya lumayan. Lagi entuk pira 5,5 iki? Gak apa-apa lumayan kok, Mak. Sak mono yo Mel yo. Lho iki gabung mau telu kok biji. Iya. Lah kok nek jalur piye anu wong akeh dadi entuk akeh. Ngono. 5,5. Oke, pira Mel? Banget. Yes. Mel. 0,5. Gaweane ra popro iki. Entek entekno ragat wis sesuk kerasa gawean ngono. Kek gaweane sing sekirane dadi wis gawe apa sesuk. Ngono. Iki dadi yo Mel yo. Mengecewakan aku kowe. Dadi Mak niki. Dadi apa ndok kamu namun. Dadi gawe. Kami tak napa nale yo. Wong urip kok blonjo terus ayo. Asyik. Kok seneng tenan uripku. Wis njaluk papen sapa? Papen iki masane nganggo pu. Lah yo kok Sing kuning. dandan kok ora lebar yo.
Sesuk tak kei challenge. Napa? Iki lekmu ki selawase urip iki ora tau nang ndi ya nek Nggih. bedhekanku ya lekmu ki sine mau mergawe dan mergawe. Nggih. Sesuk lekmu nek wis entuk setengah hari, lekmu jak ning klothok. Bir mangan enak tekoki lekmu Lekmu tau. Lekmu melek sandi le. Lekmu ki pernah mangan ngene iki apa ora lek tekoki. Nggih. Tau mangan apa ora? Dek wingi nggih, pun dijanjeni pake. Dijak ning lotok. Gelem. Mosok Nggih. Doyan iwak. Mun aku nek kowe gelem, Gelem iki. Doyan iwak apa ora? Doyan iki. Ora kamu ora doyan. nggih. Sesuk nek lekmu gelem, lek tojak misal. Lekmu, lek ndo, lek sandi. Terus Nek to yo biasa biasane tidak kok. Iya nek kuwi mana? Dek bojone Mbak Mur Iso. Ujung tau mur sukar. Ngotok. Nek mangan tau. Nek mangane moro metu gak tau, Mbak. Nek mangane nang omah nggih tau. Kadang kan nek dijak monten mak kan digawani mak nggih tau mangan. yo ben Mur ketok saiki ketok. Dek ini kena apa mur? Ketok ya, Bu. Pamur wis ketok yo ndek ini asli nang. Lho, Mak. Lho. Tapi gino lah. Yo kerene. Cahwe gino. Lah jere kok kon ketokno asline. Kadang yo kudu diketokno asline. Pas niki kenapa Mel? Lah Kayak apa, Pak? Lah nek aku asline ketok. Wis bojo aku ora iso ngempet guyu. Lah wong aku gak iso mak menyembunyikan sebuah maksudnya sebuah rebo gak bisa menyembunyikan dalam hati ngene terus diwajahi terus bisa ngene gak iso yo wis nek umpamane atiku ngene yo wis ketok nang wajahku yo wis tergantung kowe omiji piye tapi kowe ndak aku wis ketok ndek kabeh heeh ya Allah alhamdulillah ya Allah rabbil alamin paring ngono sing akeh dono sekarang sekarang segini dono baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar kabeh.